Hadap sini sih. Hadap sini. Tak disek kok an. Tak apa ini. Ayah, madam apa kok? Ora ketangan ya. Lah apa itu kok seblak kowe? Itu ora kan? Keblak apa masak kok? Enggak. Masa ora masak kok yang? Ya. Kok payu ora? Jombor Dimas ka lho delok teko tukang mangan. Kalau sing tukang mangan teko kae. Saya mana ora? Saya mana juga. Sentuhan lidah. Sentuhan lidah. Ampora sampe apa muni sudah duwe. Ora lobok lah. Entek. Kalau abang iki lombok abang jepok iki. Enggak enak pahit. Legi. Pahit. Ya wis entar iki. Ndak lombok abang oh. Oh, apa enggak? Gimana? Pengen kunci. Gorengan lomboke akeh nek sak dimangan bareng ngono ya. Cabe ijone sing ning Oke-okean. lomboke martabak kuwi lho, martabak. Lah yo lambu cabai rawit iki. Oke-okean. Isi. Aku penting aku. Terus ki nyuting kowe sapa? Nyapa? Biasa kok. Kowe tak kon nyuting ya kowe ya. Ayo guys, kita berada di pantai Pandawa. Aku bangun terus. Ini Andy ya. Hadap ini. Saya ini berada di rumahnya Pak Aliandu Patricio guys. Tenan. Balik layar. Ya, lah, gawe apa anu lho, tapi iki kuwi to gila. Ya apa lho? Ya ilang. Ya. Gila nih ya. Kayak kepau pel dilati. Anu tete rapane lho. Loh, menang. Yo ngene iki beraksi. Loh, ini jen ora mening ya. Nanya. Oi. Oi. Anu ya, pilus ya. Pilus. Kok pilus? Pilus. Kok pilus ya? Pilus sih kalau sing biasane mangan lho. Iya kok kono. Tapi ada ide-ide. Rasanya ayam. Rasanya ayam.
Cuk ndi tuku apa? Bukaan jajal bukaan. Ribuan no, 2000-an. Ini level piro iki? Paket level 3. Oh, Bran. Iya no. Jarene ibu kuwi kap-kape apa sih, Bro? Enggak, Malam minggu ibu. kuwi lho sik suwi kang kene sok mung ngarep. Ngomong luwe. Kok mangan terus-terusan kok. Ora to baban ora ngaji. Oh iya ora ngaji. Itu sebelah ning ngarep SMP dadi. Jajal. Tuh desa. Kena cakar Bu, pan. Ya engko sek. Oleh man piye to man ngono ki tak cipok piring ya. Cakare. Aja duduhe tok to ora? Ya sing panas kok. Maka nilai rasa. Nonton pas dewe Tenang, sabar. Podo iki. Wedhus ora apa Mas? Level 3 kabeh. Yang paling pedes ya level 13. ora. Empat sih. Kelebok lek setne. Berapa jam iki? Biasa. Biasa. Kira kok cakare entar. Ora mbawahi sego iki. Iki kuah. Kempling keju iki. Enggak ada kambing keju nek kambing ayam. Iki kasih suapan. Ora apa enak men ndo ingkluk niki. Apa dagelan we? Nek Mas.
Kan namanya puan asal. Apa yang sana? Panas lah. Nah yo, panasnya kok mana kesan. Usulnya kemas sana. Kok nyemat dulu loh. Lagi jauh wakah gitu. Sini oke sih. Rizky diweki topeng kuwi lho, Mas. Kayak Kan terserap. Topengmu mau apa ki? Tahu. kok keripik ngono lho. Seratus. Mangan seblak guys karo ndelok Akademi 7. It's good. Ya kan apa? Kau aku Enggak sih. nanti aja. Mah ceblok engko. Mah kok manuk ngono. Lagi apa lagi? Dome topeng. Topeng kabeh topeng. Kenapa enak? Seblak guys. Panas kok. Kosong. Oh iya, Pak. Wae es lho. Redet. Kamu enak beli es. Serah lulus kowe mangan. Dadak kipas-kipas. Ya bagi. Enak kalau bawa. Es. Oh, no, pedis ya dapat terus. Sing paling dhuwur paper bro. Siji loro telu 4 5 6 7. Aku sing paling pedes apa Mas? Omonganmu. Mamen. Tuh, surut. Kuat ini. Ini delok nak kowe ngene cacah kok do kuat. Panas enggak rai? Iya. Yo ora panas, pedes. Kau rambut tambah sego ya? Seblake kabeh apa enek mine? Kok pakai siji loro telu emang intine enek mine. Apa enggak? Tambahan topeng sosis emang 1000. Masih, Pak. Iki dudane adae nyeblokne mental gitu. Mental peserta iki papat niku kan malah kebayang karo hadiah daerah fokus. Lah kowe rasane kok. Wis rezeki rantek gede iki.
Taruna. Padahal gap, padahal yang bisa kita sama.